so suara ni pun berombak samudra. Hakan disurbek sogos tunggal Mbak Ayusri Mulyani. Lu sesuk gonang pengen mas wase mas abon men isine opo to di maksud isine abon men iki lho awas hati-hati kucing iki copet ilang HP-ne lho awas hati-hati HP-ne disimpen duitnya disimpen kucing iki copet iki lu setore nang aku lho mas awakmu copetnya setore nang aku. Dublek. Loh. Opa. Astoro akan dijerbek songkos tunggal. Mbak Ayusri Mulyani saking latan pat tangan pulo kulon. Lo ya rasa kesusu to sri-sri mbok yo mandek kok sri arep nanti yo sri lah bokomu sri lah wis ketok ono di cing pedalku awas leh yo modar kono rek ola matane moto pitu mata krapan akade kapi rasa suarane pon ler ombae samotoro sumusul wonten Mbak Yanti, Mbak Ririn, dasan Mbak Yusi. Loh, wis saya ketemu Mas. Masamu koyo nek paingan mbok demat demo. Lah, duh. Au. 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 Beri. Duh. Gendong arep gendong gurita Mas. Maksudnya ini lorong lho Yusi gitu ya ya aduh apa di? Ini apaan di? Pikirmu kenapa paku? Alah rapopo otot kawat balung kabeh kok beki orang tiba orang tiba mau tadi balung kabeh sumusul wonten Mbak Ririn dalasan wonten Mbak Yusi. Kene Mbak Yusi ligih kene. Lho, au. Jajal goyang sik. Goyang apa di? Jajal goyang ngene lho Mas, apa Thailand? Goyang iki lho Mas. Mam, imam iki buka nang ndo Mas. Kok nyeloti nang Mam? Beki ngising mau apa di? Lu betul nak di? Dah, oh alah, emo. Oh, yo, sing di rumah jenenge Mbah Parti, sing ngetoke juga Parti.
Ndak kae Mbah Parti. Piye sah ngono? Kandhe Parti de Parti ya sah ngono to. Allah. Ndak. Eh Yusi kentut ya. Tambor beri. Apa to ti? Air air no. Ya ngorong to. Binaronge watakrabe. Duh, duh, aduh. Eh, Di, aku wingi petuk Yusi petak ngono gak wani lho, saiki awakmu wani lho. Lah. Oh, alah lele. Eh. Eh. Ya Allah. Jeruk kene sisane benah, Mas. Menu. Ya Allah Yusi. Coprok di sing keduane coprok itu rontok awas awas buri nundul kabel kabel lo kandak napa kondo dhewe mas dijono ya ya apa-apa ya wis kono sak senengmu di oh. Eh lo